Aku guys, sing nggae jilbab iku boloyo. Sekali lagi minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir batin yo. Wis lahir batin iki kok nyangkem. Gini yo. Aku rasa nggae jilbab ora apa-apa. Jarine wong Kristen saiki aku nggae udeng-udeng, nggae udeng-udeng. Sing pengen nggae jilbab iku ya sapa? Perlu ketahui. Iki nek sing ngomong kalian do tukaran dewi-dewi. Enek sing kowe ora pantes nggae jilbab, kowe ora pantes nggae kudung, kowe ora pantes nggae ngene, kowe ora pantes nggae ngono, Terus enek sing do tukaran dewi-dewi. Kowe ora usah ngene nem ora. Sing pengen nggae kudung sapa? Tak kandhani kowe. Wong Kristen kuwi yo nggae kudung. Lek wong Kristen jenengane nggae kudung iki jenenge mantila. Delok nang Google. Bagi orang Kristen yang ortodoks, kowe iki lek tak omongi, yang di agama Kristen sing kusuk sing enggak ngene-ngene. Lek wong Kristen iku nek memang urung tobat bener-bener urung kusuk bener-bener urung kudus, urung suci, urung holy ya kudus ya. Iku gak pakai kudung. Seperti oknum-oknum sing sok alim kenyataane jahat. Dong berah. Wong Hindu pun pakai kerudung. Tapi iku pun jenenge anek dewi. Duduk jilbab. Belajar. Saiki kan enek Google, searching. Lek ora ngerti, tuku buku ilmu sejarah. Lah kue wong goblok ngucat sainem. Nem kue gak pakai jilbab ngene. Mau pikir ki sing pakai kudung ki wong muslim tok. Oh tidak Ferguson. Kue goblok. Kue goblok. Ngerti para? Kue ngerti pora? Kue ngerti wong nang kampung-kampung lek nggae kudung ngene, kupinge ngene, matamu delok nang pasar-pasar ngono kae. Deloken. Lek nggae kudung kaya apa, Sing enek sing kaya udeng ngene tok. Wong tuwek-tuwek. Jangger ngene ngono kok nyangkem. Jangger sainem sing ngene nyangkem. Terus terima kasih Pat Margio. Aku fanku tetep seneng kalau aku enggak koyo wong Timur Tengah. Loh, saya ki wong Jawa Timur Blitar, Pak. Ojo kuatir. Saya akan tetap jadi orang Jawa Timur Blitar, enggak bakalan jadi wong Timur Tengah. Enggak minat saya. Jangan kuatir, saya enggak minat. Jajal somben aku tak ngene Gus Ikdam. Emangnya salah lek saya nemiku nggae kudung? Salah apa ora jajal? Mok kira aku wedi arepe moro ini Pak Kiai-kiai ngono. Tidak. Dulurku kuwi enek sing duwe pondok pesantren, Cuk. Ngerti pra? Aku ngene iki juga iso nesu seperti kalian sing menghujat aku. Ya iso nesu. Toh aku sing pakai jilbab ndek ini antusias mengucapkan Hari Raya Idul Fitri, maaf-maafan lahir dan batin loh. Lah kok ra oleh to? Gendeng. Sejeng ngono kuwi. Bapakku ki yo muslim. Ngerti para muslim. Walaupun dulu nih mbah-mbahku ki wong Hindu. Dulu nih mbah-mbahku wong Hindu. Tapi sejatine bapakku ki yo wis muslim raketang KTP-ne tok. Ngerti pora? Kok era merumangsaku. Apa-apa sainem sing nggae kudung mok seneni. Mau hujati sapena udel cengelmu dhewe ngono kae. Kowe ngerti tentang agama apa? Kowe pengen debat karo aku? Pengen ketemu karo aku debat? Entenono aku balik nang Indonesia, moro nang omahku. Lek pengen debat karo aku tentang agama. Agama apa ae? Ndak masalah.
Apa sing arep mau debat ning aku tentang kerudung? Sampai kowe ora iso jawab nang ngarepku. Rumah samu aku wong goblok. Rumah samu aku ora ngerti ilmu sejarah. Rumah samu aku anu TK gak lulus ngono apa piye? Kowe sing goblok ojo ojo nganggep wong bodho, Bos. Yo tak kandhani yo. Teruntuk sing ngujat aku sing aku pas nggae jilbab dek nginani. Saiki aku ora nggae jilbab, bebas ngomong. Aku iso ngajeni, Cuk. Iso ngajeni. Jilbab iku lek tak pakai dengan tata cara seperti wong muslim iku jilbab. Kale arani. Tapi nek ngene iki udeng ya. Iki udeng. Dan aku duduk wong ahli agama. Iki udeng seharusnya tak nggih wel-welan nang ndas ngene. Bukan aku tidak menghargai udeng, tidak. Karena nek udeng kan pemakaiannya bukan begini. Engko mau ujat neh. Engko mau potong-potong neh. Jadi cangkeman. Tuman. Gel.